Ayo sing. Ayo. Yo ayo. Loh, ayo. Loh yo ayo bayaran sing bayaran yo opo kon iku? Loh, aku yang bayar. Ya 20.000 kebacut temen kon guru bayar nang bayar kono. Ya udah, aku yang bayar. Tapi utangmu yang 300.000 itu gimana? Makeupku habis soalnya. Penting tak make upku penting tak? Make up iku opo sih arjene make up iku? Kok pikir kon nggak make up tambah ayu? Gak ono sing make up iku opo sih? Raimu nggak make up padha ae nek raimu elek yo elek. Wong raimu bedesi kon ate make up bareng. Wis gak make up-an sing gak arjen make up sing arjen saiki aku. Tapi kan aku butuh makeup. Wis seru, aku ya butuh duit iki lho, butuh duit ya opo kon iku? Aku duit nyilet titik ate ditagih-tagih kene gak saweneng aku. Dari minggu kemarin lo ngomongnya, utangnya minggu ini dibayar. Ya apa tung sahur iki? Iya ya tak bayar utang minggu piro sing 300 meneh aku sing golek kerja, sing aku butuh kerja iki. Terus interviewmu itu gimana? Justru iku interviewku gurung diceluk sekan. Kon iku ojo takok-takok terus kon lho ngewangi aku golek kerja ta. Kon lho ngewangi aku golek ngene-ngene golek ta ngewangi ta kon. Gak ono kon ngewangi aku atik nagih-nagih utang tak kaplok iki kon aman konku. Tapi utang harus dibayar loh sayang. Wis seru sing lek utang harus dibayar aku ero utangku harus dibayar tapi kan aku gak ero dibayar iku kapan aku gak ero. Iso tak bayar tahun ngarep, 2 tahun. Pokoknya tak bayar santai, tak 2 kali lipat wis. Ya udah, aku tak bayar dulu. Ya wis nang akeh bayaran kono. Ya apa kon